Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi anak-anak. Semoga hari ini kalian semua dalam keadaan sehat, tak kurang suatu apa. Kalian sudah siap belajar hari ini? Iya, hari ini seperti biasa kita akan belajar lagi tentang bahasa Jawa. Dan yang akan kita pelajari hari ini adalah tentang paribasan, bebasan, lan saloka. Ning semester 1 wingi bocah-bocah wis ngerti apa iku paribasan. Nah, ing semester 2 iki bakal disinau maneh yaiku paribasan, bebasan lan saloka. Apa bedane paribasan, bebasan lan saloka? Yuk disinau bareng-bareng. Paribasan. Nah, paribasan yaiku unen-unen kang ajeg penganggone duwe teges wantah utawa lumrah ora nganggo gegambaran utawa kiasan. Jadi paribasan itu adalah kalimat yang tetap ya. Jadi tidak menggunakan kiasan. Nah, contohnya apa? Iki contohnya. Contohnya paribasan adigang, adigung, adiguna. Nah, di situ tidak ada kiasannya. Tegese apa? Ngendel-endelake kekuatane, kaluhurane lan kapinterane. Sing nomor 2 jer basuki mawa beya. Tegese samubarang gegayuhan butuhake ragat utawa biaya. Kuwi contone paribasan. Saiki bebasan. Apa iku bebasan? Bebasan yaiku unen-unen kang ajeg penganggone mawa teges kiasan lan ngemusu rasa pepindhan. Sing dipindhakake iku sifate wonge. Jadi bebasan ini suatu kalimat yang berarti kias atau berarti peribahasa yang diperibahsakan apa? Sifat orang. Contohnya apa? Nah, contohnya iki kadang konang. Nah, tegese wong kang ngaku sedulur mung karo wong sugih. Di situ artinya adalah sifat manusia. Sifat yang hanya mau mengakui persaudaraan jika dengan orang kaya. Contoh nomor 2, kaya banyu karo lenga. Nah, ini kan di situ ada kiasannya. Artinya apa? Wong paseduluran kang ora bisa rukun. Nah, iki contohnya bebasan. Saiki sing nomor 3 yaiku saloka. Saloka iku apa? Saloka yaiku unen-unen kang ajeg penganggone lan ngemusu rasa pepindhan. Dene sing ngemusu rasa pepindhan iku wonge, kewan utawa barang. Jadi kalau saloka ini juga sama berarti kiasan, tetapi di situ adalah bukan sifatnya, tetapi orang, binatang atau barang. Biasanya orang atau binatang atau barang ini nanti letaknya di awal kalimat. Contohnya saloka. Bathok bolu isi madu. Nah, di situ ada kata bathok. Bathok itu barang. Tegese wong asor nanging sugih kapinterane. Nomor 2 cecak nguntal cagak. Nah, di situ ada cecak, ada binatang, kewan. Ada di depan paling depan kalimat. Tegese apa? Gegayuhan kang ora imbang karo kekuatane. Nah, kuwi mau contoh-contone paribasan, bebasan, lan saloka. Nah, saiki bocah-bocah disuwun gawe paribasan, bebasan, lan saloka. Cacahe loro-loro. Dadi paribasan ana loro, bebasan ana loro, lan salokane ana loro. Ora usah diartekke, nggih. Ditulis ana ing buku, banjur dikumpulake ana ing gurune dhewe-dhewe. Ya. Bocah-bocah wis jelas kabeh, wis paham. Alhamdulillah. Nah, bocah-bocah iki wis sing iso Ibu sampaiake. Yen ana lupute nyuwun pangapunten. Matur nuwun lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.